masih ulung ke kelawan aku. Yen masih kita wenehke kowe. Mbok dol programe. Yen kowe butuh bondo yo ngger. Kae mas dipun. Halo, mas. Mas pating grandol cobotan suwe. Welo. Dadi yen kowe tak apusi lara atimu. Yo kene ora. Kowe sapa, Gus? Randalaka Jaya kang dadi aranku. Kowe dudu Brandalaka Jaya. Kowe Raden Masahid. Welo. Kowe ngerti kelawan aku? Iya. Sakbenane kowe sapa, Pawong? Aku Sunan Bonang, ya Makdum Ibrahim. Welo. Kanjeng Sunan Bonang Makdum Ibrahim. Sesmo panjenengan kula kepengin mertobat Kanjeng Sunan Bonang. Kowe kepengin dadi siswaku? Alhamdulillah wa syukurillah. Said, dawuh katimbalan kula Kanjeng Sunan. Ateges atimu wis kabuka dening Allah Subhanahu wa taala. Perlu kowe tak jarwane yo. Ana ing jagat raya iki isine mung sesamuning samudana sesadoning adumas kebaing prolampika. Kowe tak duduhke Mas kok cedhaki apa wujude nggih? Menika kolang kali. Wujude wit aren waing kolang kali. Tegese yo yer wit aren. Lerana tumindakan pakartimu. Merga pakartimu tumindak sing nasar gawe rugine liyan. Kolang kaling eling ana yo nggih. Sing nyipta jagat sing ora mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepmu bener. Ning kurang bener ya kene ngono ya nggih. Pindhane kuwi wong umbah-umbah nganggo banyu budheg. Ora saya sing masang saya budheg. Said, dawuh katimbalan kanggo nebus marang dosamu. Iki ana srana sing kanggo ning luwih abot apa kowe saged lakoni ya. Najan awrat kados pundi kangge nebus dosa lan kelepatan kula saged. Saged. Iki tegenku jaba nang piring kali suwene kudu jarak 3 taun. Agak
Loh, Kanjeng Sunan. Napa kula tasih gesang Kanjeng Sunan? Wis jangkep 3 taun nggon mulingkah. Nolaku pindhane bocah sekolah iki wis. Yer dawing Bapak Said Ali Rahmat, aku kudu golek wali sing jangkep ana sore. Tak jumbuhke mang lakumu, kowe jaga teken yang pinggiring kali, kowe bakal tak dadekke wali nganggo jeneng Kalijaga. Ora maksud kuwi yo, Ger. Isih laku sing kudu kok tindakno. Lajeng menapa, Kanjeng? Kowe jumujuk ana ing Kadipaten Bojonegoro, nyangkono ana pager mangan tanduran neng siji. Kowe aja nganti mbukak padrilian. Ping pindho aja nambah resik sithik. Ping telu kudu sabar ing narima. Kowe kudu nganggo jeneng Joko Kamal iki ya. Kanjeng Sunan. Wis tak akedalu. Kok ndake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Raden Sangkan. Saiki wis ketara bagus gagah pideksa. Anjing to mesti ki bae. Ngalembono lho, Mo. Lho, sak wanci-wanci besok lengsering pun Rama. Sliramu pinangka gantine dadi pengayoman ana ing Bojonegoro. Menika leres, Rama. Kula menika mboten kirang-kirang anggen kula pasinaon bab kaprajan, kasusilan lan kabrahmanan. Menawi panjenengan menika sampun lengser saking Pendhapi Agung Kabupaten Bojonegoro. Sinten malih ingkang nglenggahi Dampar Maesa Danu menawi mboten kula ingkang putra Raden Sangkan. Leres Kang Mas. Sinten to ingkang bola wentah menika yen to nggih. baten kula. Nika leres. Aku percaya nek sliramu nggula mentah kelawan putramu Raden Sangkan. Nanging Jaji, Nanging kados aja pundi, Kang Mas? nganti sliramu kuwi ngugung kelawan Raden Sangkan jaran. Ana tetembungan gugung ketanggung kepama ora sida. Upama salah ya disalahke, bener ya dibenerke. Aja nganti ana tetembungan wong salah kok belani. Lah iki mengko dadine dadi bocah sing ora nggenah. Kados ngaten. Yen to Sangkan menika nggih mboten Kang Mas. Leres. Apa ya ngono? Nggih. Menika leres ingkang dipun aturaken Kanjeng Ibu lho. Kejaba saka kuwi Nggih. sliramu pinangka putra ana ing Bojonegoro. Tindak sak tembung sak limah. Wimana dadi sorotaning para kawula ing Bojonegoro. Sak wanci-wanci tumindakmu melenceng saka pawgiraning negara. Ana tetembungan glandak carang sangka pucuk bakar ngembet daging waras. Nggih, Rama. Kula menika mboten badhe ngasoraken asma panjenengan. Ya. Jalaran panjenengan menika salah sawijine adipati wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Bagus. Yen ngendela kaya ngono, pun Rama rusa bombong. Sak wanci-wanci pun Rama serakuwa nyepeng usaraning adil sliramu ya.
kudu nulat marang Kasing Pun Rama. Ngesto agen, ngesto agen. Sapa kang bakal nulat? Ampun kok kados ngaten to, Bu? Icik ramane. Do mambu gondo apa iki? Ha niki wonten Kuwi rumiyin Kang Mas. tiyang desa munggah wonten ing Pendhapi Agung Bojonegoro. Badhe Ambune kula tanglet icik Kang Mas. Iya kono. Kok dhisik jenengmu sapa kok ambune badheke kaya ngene, ha? Pripun? Jenengmu sapa? Kula Kamal. Kamal. Lho kowe kok kendel-kendele, ha? Kendel-kendele nang Bojonegoro. Kamangka iki ana pendopo agung. Yen to wong kere kaya kowe, wong desa, ora iso ana ing kene. Ambune wis Diajeng. kowe wong desa. Rantang Sari. Pakanan sego telo. Wis kono balik bae. Sewu. Apa? Perkara napa? Mergo ambung badhet kowe Salah. wong kere. Sing salah mboten kula. Lho, lek dene ngopo kowe Sing ngumpet, salah Kang? nggih sampean. Lah kok Lho. bisa? Lah ngerti mambu kok sampean serot. Sembrono. Lah ngerti mambu kok kok malah cedak-cedak terus iki. Ijin Kang Mas, kata lupa kula. Jamal jenengmu. Nggih, kok Kula. Jamal. Kamal, Mo. Kamal Jamal. ramane. Sampean iku. Jamal lak tengkoli lho mriko. Kamal umel. Kowe munggah ana Pendopo Agung Bojonegoro. Tenane arep ngopo? Kepengin pados pedamelan. Golek gawean. Nggih, Kowe ning omah kono apa ora ndek gawean? mboten gadah. Banjur kowe gawean iso apa wae Kamal? samu barang saged, pakon mboten colong juput. Gus kaya ngono. Mo, panjenengan menika ampun pitados. Lho Kamal iki tiyang saking dusun, tiyang saking desa. Iya. Lho kok saged merdamel napa kemawon? Ampun dipun tampi, Mo. Anjing Kang Mas, yen to sak wanci-wanci ngiling semake asma Nah. panjenengan. Sinten ingkang wirang? Yen boten kula kalih larenipun Leres, Mo. panjenengan. Pun ngeten mawon ramane. Kamal menika paringi dhuwit, Lah. kersane ndang balik, nyepet-nyepet timoto, ambune ya badheke ngene. Diwarnai dhuwit Anjing. Ribodarto Nggih. Supocio dan Bali. Anjing Leres, kersane Mo. balik mawon. Diajeken. Kados pundi Nek ramane? Kamal kae tak wenehi wujude dhuwit utawa bondo donya. Kuwi gampang entek. Nanging yen Kamal kae tak wenehi gawean ana ing Bojonegoro kanggo mangan selawase urip. Lah paling wong desa kados ngeten iki ramane, yen nyambut gawe ora pecus, ora pokro, mergo saka desa. Aja ngolo-ngolo wong desa ora becik. Lah kasunyatane kok Lah sing ramane. nanggapi wong desa lho kowe iki. Ya? Lho, lho. Kok ngolo-ngolo wong desa ki piye? Wong kota, wong kutha ora nanggap ketoprak. Sing akeh nanggap ketoprak ki wong desa. Wong desa ki aja diolo-olo. Leres. Wong desa nek ra ana wong kutha iso apa? Lho piye? Wis cukup, Nek kados pundi? Kamal. Dawuh kula Kanjeng. Ya. Kowe golek gawean utawa swita, tak tampa switamu. Senengan. Ditampa karo ngersane Kanjeng Rama seneng atiku. Kenaken kowe. Guyang-guyu. Mlebu ndopo kene Nanging Bojonegoro. Kamal. Dawuh kula Kanjeng. Kowe tak tampa switamu tak dadar dadi prajurit kuwi ora. Kapara kowe tak dadekno penderek pribadiku, Pak. Iki kanggo ngodi kowe ya, Kamal. Iki ngepasi aku bakal bedah pikat golek buron wono kanggo isi sining taman ing Bojonegoro. Ya derek aku. Po. Apa? Pirang-pirang wong. Po. Lah iya to, Ger. Lah Apa? wong saka desa kaya ngono kok ya ditampa. Ana ing abdi dalem ning Bojonegoro kene. Tenane aku ya ora patek seneng kok. Kaya piye? Lho sampean iki pripun to? Heeh. Rama niku wis lunga saka ing Kadipaten Bojonegoro. Lho iki malah gawe senenge atiku lan sampeyan to iki. Oh, aku kok nganti lali ya, Ah, Ger. nggih
sampean niku pripun to? Monggo. Sen pengkono, ayo padha mapan iki. Ah, monggo. Ayo padha seneng-seneng bae. Menapa kanjeng? Mau dawuh. Kok ana sing ketinggalan? Lah sing menapa kanjeng? Pusaka sing kanggo nglulutke sato utawa kewan kuwi ketinggalan ana sak ngisore Kajang Sirah. Lah Mula kesanipun Slira bali luwih dhisik ana Bojonegoro pundhutke duwung sing kanggo nglulutke sato utawa kewan ya. Kono tindake. Kanjeng Kaya piye, Nggih? Wedal sakmenika Rama menika mboten wonten ing griya. Mula saking menika kula menika sampun kapang sanget kalih panjenengan. Monggo kula ladosi. Semono uga aku, Nggih. Ayo, Nggih. suarane apa? Kanelan ae, Nggih. Mateni wong ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Ya ilah. Masya Allah. Dawuhe Kanjeng Sunan Bonang. Apa Kamal? Dan kula wau ngertos. Aja sembrono, kurang ajar kowe ya. Ngerti apa coba? Kula ngertos tekek wedok kalih tekek lanang niku do untel-untelan. Lho, Tekek. kowe iki nyemu marang aku to? Kula mboten nyemu pun to. Perkawis menika panjenengan mboten usah kuwatir. Sing baku kula mriki kautus Kanjeng Adipati supados mendhet duwung wonten sainggilipun Kajang Sirah. Kamal, kowe kudu jujur karo aku. Sakwise kowe mangerteni kedadean iki, aja kandha karo sapa ae. Yen to kowe macem-macem kandha karo garwaku, kandha karo sapa ae kowe bakal tak gorok, tak pateni. Kula mboten badhe macem-macem. Tenan? Nggih. Oh. Awas kowe macem-macem karo aku. Saestu kula mboten wani macem-macem. Iki ku udan apa nyeprot kabeh kaya ngene. Aja kurang ajar kowe Sing karo aku. baku kula kan mendhet ananipun duwung. Mapane wonten ing sainggilipun Kajang Sirah. Menawi to sampun duwung pun pasrah. Sampun. Sik yen mengkono, Nggih. tak jikukno. Entene ana sawetara, Nggih. aja macem-macem karo aku. Mboten. Awas tak giorok tak pateni kowe. La ilaha
dhisik. Ning iki kudu janji tenan. Kedadean iki aja nganti ana wong reti. Yen to ana wong mangerteni, bakal tak pateni kowe. Pun, perkawis menika mboten wonten pawongane kang ngerti. Kula mboten badhe buka padine tiyang. Sampun nggih. Wis, Macem-macem. sing kono tak bali. Wah, ciloko ning Kanjeng. Piye sangkan? Kamal ngono ngendi, Cak? Kamal iki mau mangerteni kedadean babi iki kok, Ger. Yen nganti Kamal kondo karo Kanjeng Rama, wah iki bakal ciloko. Mesti wae aku lan sliramu iki nemoni beboyong, Ger. Nanging aku ya ora kurang akal kok sangkan. Kepripun, Kanjeng? Aku bisa gawe ukara. Kuntul tak unekke dandang, dandang tak unekke kuntul. Ning ngeten mawon, Kanjeng. Kaya piye? Perkawis Kamal menika kula nguwatiraken yen menawi Kamal kondo kelawan Kanjeng Rama. Menawi kados ngaten kula badhe nglapati lampahipun Kamal. Kepareng, Kanjeng. Tak pangestoni, Ger. Diajeng Rantang Sari. Iji dawa katinggalan. Kok Rantang Sari niku pripun to, Pak? Rambutmu wek-wekan iki ya. Deng selawir. Mesti kowe macem-macem. Boten Kang Mas. Kula dereng dandan sampeyan rampun, Iya. Ci. Ngeten lho Kang Mas. Sakmenika kula nembe sabet jagung kalih sangkan. Ya, ya. Ci. Kapara rawuhi. Tekane Kamal. Ci. Banjur Niku Kang Mas. Piye? Kamal menika tumindak kurang ajar kalih kula. kurang ajar kelawan kowe. Cih, kula digrayang-grayangi Kang Mas. Iya. Kula diawet-awet malah kapara kula badhe diprawoso Kang Mas. Menika leres Rama. Kepiye? Rahayune wonten kula ingkang mangertosi. Menawi kula mboten mangertosi, tertentu Kanjeng Ibu menika sampun diprawoso kalih Kamal. Gek-gek kowe engko sing gatelem dhewe. Boten kok Kang Mas menika Kamal kurang kae ajar. najan to bocah desa ning pasuryaning bagus. Kasunyatane menika tiyang saking dusun boten nggadahi duga lan traksila, tumindak kurang ajar Kaya ngono. dumateng kula Kang Mas. Kamal, dawuh tenan kowe tumindak sing kaya ngono. Dan oh ya. Najan to kepiye wae, aku bisa ngrasake perkara iki. Mula kowe pinangka dadi pandharekku pribadi. Cara wong sekolahe durung lulus, mula dina iki kowe tak sekolahke. Ana ing Kali Tidu ketemu kelawan Singa Tegel. Iki tampanono. Iki wenehno kelawan Singa Tegel ya. Kono. Wis kono ben duweni sumber sita ora kurang ajar kaya ngene. Nuwun sewu, Ro. Kamal menika sampun luput. Kok malah panjenengan sekolahke? Supaya ben pinter leh nyambut gawe kuwi ben wasis lah. Seliramu sak kloron ya ana Kados tetembungan. pundi ramane? Becik ketitik ala ketara. Lho, Rama. Rama. putraku sangkan. Bab perkara iki kowe ora usah was lan sumelangger. Ibu kuwi duwe cara. Caranipun kados pundi? Kamal kuwi mau rak diwenehi wanala to? Diwenehi layang. Leres. Ora usah kuwatir. Layang kuwi mau colong. Kula rebut. Iso. Oh, yen kados ngaten kula. Tak pangestuni, Ger. Ciloko kowe Kamal. Bacot ngene yo yo. Iya le Papa. Ape rabi ae kon ngajatno iki golek moden kok dhuwit ora gablek. Lah piye? Utang sik, utang sik. Wah kok banget kerene ngene lah. Yo Gusti, Gusti. Ora usah khawatir, Papa.
Oh, papa dedekan wong kere kok papa. Lah gene nek kere. Nyambut gawe rino wengi. Ora dienggo nyelengi, nggo butuhan rabi mbok entekno mbok nyekak ae. Lah iki apa nek bededek. Pak, ora usah ijab sik, Pak. Ijab sik lah apa-apa, Papa. Kowe ra isin karo tangga-tangganem. Ora apa-apa sudah nyicil sik. Nyai kumpul kebo ora ndang rabi-rabi. Lah ning iki apa rabi? Duit ra gablek ora kuat rabi. Gadekno ndak? Duit gedekno. Maksudnya aku BPKB apa sertifikat lho. Nganu. Nang iki kok piye nek anak mambu ora ana wong liwat sing ngajatno. Wis sak liwate wong kok dadi naik tak yo apik kok. Loh ya, ana wong. Nek apa? Sampeyan apa ning ndi? Lho asik teng kali tidu. Aku njaluk tulung arek. Tulung perkara napa? Sampeyan iso ndonga. Nggih, sak isah-isahne nggih iso. Aku dongakno iki aku ben rabi. Nggih. Kape rabi erane naik pinara ndang rabi-rabi iki. Moden ngono kok. Iya, Modin. Sampean pengen rabi ora duwe ragat. Nggih lah aja golek moden, nek modine kathah akeh duwike niku lho. Binate ora ana. Nggih, sampeyan ikhlas mboten ngoten lho. Lah, Dongane ikhlas. Nek kula mboten gadah dhuwit lho. iki sampean rabi kali niki. Nggih, Pun seneng tenan. saestu Cinta seneng to kula. ya wong kumpul kebo terus ra cinta. Niki calon bojone sampean niku Lho kula niki seneng lho delokan. Kira kita saestu nggih. Saestu. Seneng. Jenengan ikhlas. Ikhlas. Dongake. Alhamdulillah. Lahir batin. Nggih. Nggih, jenengan. Ah, Kumpul. yo dikepung. Ya. Ah, Jenengan mboten pengen ngertos jeneng kula. lah sampean yo lungguh sik kok lagi tak takoki. Sampean nganten lanang. Nggih. Ngenten wedok. wis sok wedok sok lanang. Sok lanang sok wedok nih. Kowe kula wedok. Bapak sinten? Trumbul. Oh ya, kok sekaki. Trumbul niki. Trumbul. Nggih. Lah sing nganten lanang. Kula gudel. Tanggane panjak iku. Ndang bedingin. Ya. Nggih. Bedhi gudel iku. Tumpakane pe gapro dicet iring. Jugal gudel iku. Awet biyen mulo. Gudel kalih trumbul nggih. Ah, engko sak isa-isane kula, sak gadu-gaduke kula, jenenge wong ndonga niku mboten pinter-pinteran. Nggih. Ndonga niku ati sing ikhlas, sing ditampa dongane. Nek mung pinter-pinteran, nggo pinter-pinteran ora bakal ditampa. Sing penting atine ikhlas. Alik selak mambu iki. Pinter apa cinta ya? Ha, iki disekseni nggih. Nggih. Iki kajate gudel, kalih trumbul, kajat ingkang angka sepisan, kepengin nikahan. Muga kaparing ana slamet, boten alangan punapa-punapa. Mugi saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kang kalih kurmat dumateng cikal bakal ingkang mbau reksa wonten ing dusun pelayon Kucawangi. Mugi kaparing ana slamet mboten eling apa-apa. Amin. Hormat dumateng kaki danyang Nyai Danyang. Mugi kaparing ana slamet mboten eling punapa-punapa. Amin. Hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal sah kajate gudel kalih trumbul. Mugi kaparing ana slamet. Amin. Monggo sapu jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fid dunya hasanah. Amin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun nggih. Rene wong wedoke ora sabaran. Pun niki beton jenengan mboten napa-napa. Saestu. Nggih, Matur kula nuwun. ikhlas nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Sing ngajak iki sapa kok ora? Lho ya ora kenalan sik. Alas sebabku Ayo kelonan. gendut.
Kanjeng Rama ngaturaken awara. Oh, iki kira-kira entuk duit. Pripun? Kira-kira pun siap dereng. Lho, pun siap, mantep, madhep. Saestu. Saestu. Wah, Jonegoro kali tidu tebih lho, Den. Lho mboten napa-napa. Ana. Kula niku kula utusan saking ngersane Rama. Oh, ngaten. Nah, iki pramangga katurane istirahat. Oh, ngeten. Nggih. Kalih turu niki. Boten gletak. Ene ndang tok duit. Kula nuwun. Monggo. Iki derek tanglet. Nggih, Kula sampun tumuju wonten Kali Tidu ta. Den masih sangkan. Nggih, Ampun. sampun. Ampun. Lah mapan wonten pundi? Lah niku Ing papan kene ana wong teko ora? wonten perintah panjenengan sudah tak laksanakan. Wis. Sampun, Kok tindake? sampun. Lah niku Lho. Sorry. iki kula kantun nenggo pojokane. Pocokane piye? Kowe iki luput. Lho, sing tak karepe ora ngene iki. Kok ngaten? Lah niki wonten buktine kok pripun? Coba Jangan waos, sapa sing teko kene patenono. lho. Iya. Lho. Kowe tak anggap menungso sing ra tanggung jawab. Rikala semono sing tak perintah tumuju ing Kali Tidu kuwi rak kowe. Sing nggon awala ki rak kowe. Ning kenapa tiba ana tangane Raden Sangkan, Kula nggih mboten mangertosi Kanjeng. Nalika kula ninggalaken ing Kabupaten Bojonegoro badhe lumampah teng Kali Tidu, ndelalah teng tengahing dalan niku kula ketemu kere-kere. Lanjut. Kere-kere niku ajeng ijab golek mudin mboten gadah duit. Pocokane niki Kula pocokane. ngijabke mudin kalih kere-kere. Lah nggih telat kula dugi mriki mboten ngertos nek Raden Sangkan menika sampun rumiyin lampah teng Kali Tidu. Ning ya kene kok ana kedadian sing kaya ngene kamalih. Pangapuntenipun. Estripun kedadian wonten ing Kabupaten Bojonegoro wonten unen-unen pager mangan tanduran. Tegesipun putra panjenengan pun Kamal tresna kalih ibunipun piyambak. Nalika semanten panjenengan utus kula mendhet juwung sak inggilipun Kajang Sirah, kula mangertosi kedadosan menika. Iya. Jeneng Ramoka Kamal. Yen ana lelakon sing kaya ngono. Raden Sangkan kae cetane ora putraku dhewe. Iki mono putra angkat. Ra jeneng Mokal, nek seneng lawan ibune dhewe. Kados mekaten, Paman. Sik. Kok kowe sugih kendel bondo wani? Muh, aku paman ketemu pirang perkara kelawan kowe. Kula badhe walaka dumateng asalipun, Paman. Iya. Estunipun kula menika Raden Syahid
putranipun Kanjeng Rama Wilwatekta. Raden Sandi putrane Kakang Dipati Kamal kok nganti kedadian sing kaya ngene. Kowe iki putra Hadipati Tuban. Nyandang penganggomu kaya wong kere iki piye? Lara-larae piye Kamale? Estunipun dangu kula nilaraken ing Kabupaten Tuban. Kula ngangsu kawruh ngarsanipun Kanjeng Sunan Bonang Makdum Ibrahim. Iya. Ing wedal sakmenika kula menika dados jangkepipun wali wonten ing tanah Pulo Jawi. Kula menika kasebat Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga Kamal. Sasampunipun kados mekaten Rama Makdum Ibrahim Sunan Bonang utusan dumateng kula. Menawi to kula supados ing Kabupaten Bojonegoro, awit Kabupaten Bojonegoro wonten pager mangan tanduran. Pepuntone garwa lan anak. Ya niki pripun pocokane? Hus! Pocokan terus. Perkara kuwi gampang. Apa dadi pembunuh bayaran? Sesuk pocokan tak bayar tambak Rama. Nggih, mboten nggih matur. Ngaten paman. Piye? Kula menika kedah siar agama Islam wonten ing tanah Pulo Jawa. Ing wedal sakmenika ngepasi wonten ing Kabupaten Bojonegoro, ngepasi sedekah bumi wonten ing dusun Layon Pucak Wangi. Nganakake sedekah bumi pramila ngrawuhake pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya. Mugi kaparingana slamet mboten enten alangan punapa-punapa. Amin. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Amin. Murah sandang lan pangan. Amin. Adoh ing bilahi, cedhak ing rejeki. Amin. Aja lali nggo langganan siswa budaya. Amin. Rahayu. Wah, Pak.